Lah iki lho sing cocok karo hawane recih udiane ki adem. Bakso bakwan Kang Jo gitu. Gorengane ya komplit, siomay goreng, siomay basah karo pentol gorenge ya enek kabeh kuwi. Gitu. Lah kae bakwane ya enek. Mie. Nah, ku siomay basah lah iki. Murah meriah. Kayak yo enak takoni enak, enak tenan. Jan enak pentol kasar pentol halus iki mange meh entek kaya ngono kuwi. Iki baksone Kang Jo, bakso bakwan Kang Jo Jalan DI Panjaitan. Pasar Perapatan Pasar Siman Ponorogo kae ke barat iya ta, ke barat sekitar 500 meter kidul dalan, kiri jalan. Ya lek koetan kiri jalan. Bakso Kang Jo, bakso bakwan Kang Jo. Wah, takoni enak jan enak tenan. Aku dhewe engke imbuh-imbuh kek karo lontong kuwi. Jan gek murah meriah sakmene kok 10.000. Murah meriah jan takoni wis cocok karo hawane madang.